mereka ora tau disamponi. Patang dino. Ya Allah, Be. Ngerti tak kok ya opo kuwi muntah kabeh, Be. Lemon, Mbah. Jeruk nipis ngono kae lho. Halo guys, assalamualaikum, selamat siang. Ini siang-siang ya guys. Seperti biasa kita ngadem guys di bawah pohon pisang guys. Nah kali ini kita ngurek-mereki ketombean bersama Mbah Mas Ijah ya guys. Selamat menonton dan semoga terhibur. Terima kasih banyak untuk dukungannya selalu. Rasa dek, gendule dek. Ipan, 5000 wis sepak-sepak tok-tok. Amin. Iki bocah piye nopan iki, Pan? Heeh, 5000 dilele ora sing 20 habis 10. Iki ora jajan nanti nak. Oke. Nah, iki aduh, mati aku ngono. Tangane dek kok ndase. Aku mana? Heeh. Mati aku. Nek mbak keliru ya, awon nek bagi-bagi piye keliru piye. Aduh. Masyaallah. Iki masa anggar dina anggar dina iki kudune. Ancene mreke iki kudune bendina, Mbah. Ora bendina ancene ngono. Kene, Mbah. Iki tak sampeane kok. Duga sampo nek bendina iki sampo siji dadi loro iso. Pindho maksudku ngono lho. Terus ora terus. Mile. Mantel. Aja ngetan. Lalu kancane. Kancaku apa dong? Gak kenal kok. Siapa kowe? Kok kulit mati ora dhe. Membersihkan ketombe, guys. Ya bubruk. Ini kok kon ra gatel. Ya aku Gusti, Mbak. Anten gatel, gremet-gremet gatel, gremet-gremet gatel lo. Masa kok anak kulit iso nyokot to? Kena keringat. Iki kan carane kotoran, Mbak. Apa sih? Nganu mesti iki ketombe iki. Esok sore, esok sore. Apa sih? Ketombe kok iso gatel marang. Ya yo berarti ya. Ipan. Ah tumane dilane kok siji. Ana lho. Pan, iki bling pan. Iki bling pan. Ipan. Gelanu sepotong kaya. Piak gundul kan loro. Iki gundule ya. Sapa sing anu? Nakal resneni jadi mater wing kok. Nyebrangane piri. Kalau gue enggak dinganu dedit ton. Ora li mangkat lho apa, Fa? Mun tadi kan aku ambek anak. Pan aja gue ngono ana, Pan. Lah gue kena sirang kok. Iya, Pan gue terus apa tambah, Pan. Tangane kene tangane. Lah iya, mereka cocok ora wis-wis iki. Iki gue ring iki mau belum. Ika sih, Pan. Apa ta Fa iki, Pan? Iki ape ge ngetom iwak kebo kok, Fa. Mbah sene apa nyetok telo. Apa kebo sak? Ngene sapa? Tawek iki. Mah ora duwe kok. Duwe ne. Mbah iki lho, Ipan Mbah. Kok iki kok permetra kok anu. Ana kok kena sik. Ijo uta. Nang ngono ki anggere dimasak sini. Anu. Wega. Dekane rong dino tak awe Mbah Mimi wis matengane wega. Ngelilit iki. Heeh. Gula kuwi dhewe panci presto rak rodok empuk dhe. Mosok semene kak panci presto lho. Gak tau nggo. Barang. Anggur tak wae nganu nek nggo dhek wae nganu kuwi lho ya. Kayak apa? Lu nganu kuwi lho. Cendok. Oh. Ulang gelem oleh wae ulang. Lah calorok kuwi lho. Ya wis godhogan ulang-ulang itu cah loro. Lah kentak lapet te gandeng masak. Kakean rewong sak kresek. Aja saiki, Mbak. Sesuk-sesuk. Sesuk apa masak? Salam apa nganu. Salam ke dede. Kono kadene dadi maton dadek kandane dadi. Dikokno pete. Eweng kok ra sido ngene, Mbah. Ijo. Aduh, ya Kak, Eka doyan lulang no, De. Eka doyan lulang no. Doyan nek lulang. Dingono-ono ngono maksude lho. Kalau engko ambek nganu daging sithik. Alah, nek daging ora iso ngolah aku. Mbak Siva. Kodok rahmatun Mbak In tak kudu kok ta. Kok sedelok ngono ta.
Ya Allah. Rambut anak kembangnya. Wes ancen cak loro iki wis ribut, ae mangkat Reva mangkat, Fa. Mantan dek kancaku. Aduh. Surat iku. Pan, kuwi kok ana setan lewat lho. Nek ana setan lewat anu kuwi nek Duna aku tak jimukna gunting meneh mbah sing. Gua batane. Batane gua. Lah, iya, gue jalan ini kok apa gunting? Engkau melu ngaji engkau? Engkau melu ngaji pora? Apa tadi? Apa? Aduh, kenambah dah gue. Mas menang aja. Aku mau pilih rujak. Rujak? Enggak lo. Itu gue biting-bitingan. Gue mau tawa ibadibah. Gak Eka pakai ini. Mbak, lo kan lo. Ya, gintanya siapa gue? Hadir kae bola apa? Enggak apa. Anone gak gebar. Masyaallah cakku ya ora ono. Dipono sih Mbak Sene, Mbak Sene. Iku ki gubel wong kok. Ya ala bini ngono. Aku dipangan ora wae botor mbok rokok tapi ki piye to, Pak? Seram kalau dadi ngono kuwi. Saya mau matang, Mbak. Endi? Nendo. Masa? Heeh. Aji kok mateng kok, mateng gembok kok. Cipok no ketok sisan. Ya. Ya. Ketok apa? Cipok apa? Lah mateng wet ten yo, ora usah ngimpi. Mau mateng wet kowe, apa lunga lepet wae mekang-mekang lho kono. Ora usah ngimpi. Iya, kita ngimpi, Mbak. Lah cipok mateng dak kota sa desa. Nek mateng gentuk. Wetane dilewe ten ngimpi, Mbak. Apa? Gua, mah gua. Lah kowe iki. Mancet peso wis goyang, iki bingung aku perkara. Ayo mlayu. Terus. Salah. Cekli ya, Pi. Cekli dek, Pi. Kalau layangannya masih panjang. Cekli nama tengok bengong, kok. Kalau cekli, Pi. Tak cuma temuk kono kuwi kok bengong iki. Ala. Ana go motor ya, ceket. Mang saku iki apaan iki, Jin? Kayak adine Pak ane apa ta? Ibu. Ayo. Kok ngono ngono kayak apaan? Adine ora sing cilik ta iku. Kowe ora tau ora. Aku mau layak. Gumun aku. Aku yo gumun anakmu Isus. Wae kok. Tidak nduk klambi kok keto. Heh, ngono iki kok piye? Kabeh wengko nek melu ngaji ya kok wis ngulakban. Tapi para lakban gue. Nggak ngerana Irfan tentrem kok. Nah iya. Kok tancoplas kayaknya. Mek gini Mbah Mar kayaknya tak. Mek tancoplas. Telu. Seneng ya. Yang nungguan tancoplas. Nah iya tak tancoplas lambemu. Gila ngeroweng gue. Asalnya orang gak tau ngeroweng. Nggak saya ngeroweng ngani lah. Apa ini? Pipi wajahnya jelita berkumpulan. Ipan. Halo. Wek lapo ta ratu rugi. Gugah ta petir mau, Mas petir. Manjon. Kemanjon dong. Mboke sing kemanjon. Melek, tak kon menengae mau geger dingen. Ngono iki anger dibuka terus dicekel dijuar ku pingin ta. Layu dhisik ira nggih. Akhirnya nang lebu ngono kok nang ngono. Tamat dicul bokong ora tak cek tak apa tak untur bokonge nangis itu. Oh, pas mbikinane ku ira. Ngono ira kapan? Sing cang kuwi iki. Dipupuk koyo mboke koyo apa ya? Ya aku sing jeder nek ketene ra de kapok kok meneh trimo kedadek. Ya ngono tuh kuwi modar saya iki. Nek ya ngono. Beliri lho. Serepan nak cak kuwi ya. Napa teh serepan? Lemah dicuk ngono wae aja kan iki. Anak gimen barang tekan kan ora wani. Wis ditinggal barang kuwi. Apa dicuwot sing mesti kena mbora kuwi. Bawa aja ke wong mlayu. Oke, ngene kuwi kartu. Atan sandal iki salahi. Bener anak gimen sing lanang kuwi anak gimen sing lanang. Ancen usil wong iki pasir. 2 tekan 12 Mbak Indra.
musuk-musuk tekan gede kuwi ngene mustandi ngalor iki. Kayak ana dalane kuwi. Ngalor. Heeh. Lang nyepet-nyepet kene iki. Mustandine. Gimin sapa ta? Anak sana, anak putune sana. Dia teko kono. Ngaji kok 16. Oh. Ana nek ben wong desa aku tak jarang, mau tak gini. Ngapa iki bener? Dasare anak sana gebulu-gebulu iki. Anak sana kan gebulu-gebulu. Sing jare pisan kuwi ra. Sing kangen kuwi. Kuwi padha ndelu. Sihat ta sapa? Reti kuwi andan nek gimin gebulu-gebulu kuwi. Becak kuwi reti ning ora tekaran becak kuwi nek tekaran mbek nek gimin ngono. Yo rae nek basa ra terus abang tangan. Bener piye aku kok. Kurang trimo dekne. Tandang apa? Dekne Tama dolan ape-ape dipopo kukune lanang. Tak kepak tambakne ki lomca cilik nang ngono kuwi nang tambak-tambak piye. Lah anune ku lho blere ku lho blere. Aja bler ngono tambakne aja bler no. Yo bler ning orang ndung terlalu ya apa nang. Kok ngombe anu wae. Eh cak kuwi iki wis dodol iki masyaallah. Kayak lagi berdana atemune. Hari berdana. Selepan. Eh, aja ning kono teh. Selepan. Selepane sapa? Selepan. Oh, ndi selepan? Ora. Ora ngene po. Kita iki lho kesel. Nyelep. Aja lepas panen ki nyelep ora ya. Ngono nek bajine entuk kok biasa kok. Jaluk kape macam mulan. Taruh motong lagi. Ya alhamdulillah. Ayu lo jangan kui. Ayu wah. Ayu. Bikin ayu kat nganu orang nganu pulasan ya ayu rapulasan ayu. Nak dini kan asal lupa dulu. Bikin gimana balik mana. Iya tambah kui gini ya. Tak kira kamu ni apa mulai. Kamu ni apa malah ayu ngono. Dia kan asal lupa dulu ya. Malah ayu. Kita lihat be. Orang be. Jadi sing tuku perjara iki malah helik balik nang helek nang ngono lho. Balik nang awal mulane. Ya nek kan ora iso. Penting pengen pesek ngono. Ten. Apa sapa nama tadi? Masih tambah siang. Ten. Terus tambah siang diumbar. Anu juga tadi apa itu? Apa ujung? Tapi tak sore no kui nak awan. Aduk mah apa pesan? Eh ampun. Sama ki ngono-ngono ning ora lan apa kan. Iki sare. Mana sih? Eh Mbah Supri iki njaluk petan wat nyono nyene rae sing metane. Eh ampun. Supri kemana iki dudu ta? Lah iya njaluk bibetane rae sing metane. Aku kok ngimpane apik kok wis ditojo ya nek ngenem ripat kok pipin demi. Eh putih kabeh. Mana nduk bengi Andin mbek nganu ketok sepisan tok. Pertama kae. Ora. Eh ngono kok Sus. Oh. Irfan sa. Ala jantune bame engko tae ta. Andin. Duwe Mbak Ayu. Mana nih remane nih mati negara kene iki wong sing ganti ganti siapa ape melu ning daan lha ngerti nek karo mbek mati aku aja nek kepengin ngkuli pas aku kan garang bocek iki bocek nanti nek aku gak mampirno bae kok. Jajan ya. Eh kada jurus sinam. Ngono tak pangane. Ayo pi wong. Kok ngurusinam pi? Lah dene petet kuwi le malah gato. Apa beda menurut nang arep. Iki wong. Oke, wong ngurusinam iki lho, sinam iki. Heeh, aku ora tau. Mantep mari. Ya, ya, ya. Otak njandul iki Irfan kok.
Ngunungin kok nek tiba jomplang sulapan. Apa ya reti ngomongin ngono ku maksudte ta cangguing kok ya reti yo sangger dicampluk tangane nek ro iki disempuk ngono pupa tangane mana dolan ora tau dengar ngene ku iso dhewe lha ndek iso le lawang aja kancing pi dikancing dobrak lawang kamar dobrak sile do keseret lawang kabeh. Kan juga jenis sikil no yen, sikil papat ngene ku abe iki depan ambek pipi iki. Nek kamare sapa? Genku. Lah dene semaiden kasur iki ya ora gedek no. Lho, karni tek wis mulai. Lah supre. Dari kan makan pacar ya belum mulai. Ora nek nganone sithik ora kaya gini demar kok. Entar ora tau tak jabuti iki re. Maksud iki. Ora nggo jabutan kan nek nggo jabutan kan. Jabutanku lho ngene to nang. Mak e ndek iki ndek dadi ora ngutek-ngutek sing kotake ngene bae ra nemu catatan. Wah. Betul kan di taman sih gue. Ya sih jangan nih pak Inti. Taman sih gue nih. Waduh tan sirakula. Apa tamai? Lah catatan kuku di cetet nongeng aku ki. Catatan kuku rambut tuh rada cepet lorare. Eleh, kontak-kontakan mama. Orang kan nyari sapa-sapa lah, aku seneng lah orang dikontak. Perasaan saya ini malah hati sih deh. Ya iya hati sah. Kadi ingi kok dengan pacar aku kerasa hati sok. Mai pelmu gue ngembang kaki udah etan gue deh. Sang pol-poler ya duduk. Gak mau. Ya, master. Ya kan gini kasih jauh sih udah mas. Eh, kalau pasaran, eh. Pak, mek ada kan dulu ya. Kalau tuh pak yang berkuat, ngembang kaki. Iya sih. Ngembang oh, ngono. Katane nek wayah kembang ngono kuwi ancen do nganu ire. Ates ire. Musim apa ngono kuwi musim gugur. Musim kembang randu. Masa musim semi. Duh. Nek ates sih wayah kembang pendel ta? Jenenge musim apa? Yo. Mosok cekek ya bodol be. Bodol. Wes. Jongkat ire. Wes kelo pasaran wes tak pliritna. Kebiura si Rai Bu Emma. Dudulana nanteng relata. Musil anak susi anak. Oh, ngerontok kira oleh repot dua ya repan. Rekan apa juga kira kira dua hari. Empat. Sudah guys, sudah. Sampai ketemu lagi ya guys. Santo somo tak ada orang apa. Sensor guys, sensor. Ana mini barang metu guys.
Oke guys, terima kasih banyak guys yang udah selalu nonton video-video Narin Pesek kesehariannya wong kampung Petan guys. Semoga terhibur. Salam sukses selalu buat kalian semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Surya kadung ngomong. Siapa? Pak Surya kadung ngomong di kantor polisi. Heeh. Muni Elsa atau mlongo mboke. Tapi tukaran ora oleh kok. Nganune tukaran iki ngantos Sarah kok. Sarah kan tukari lah nganu wis pokoke jeneng aku. Tapi kan kudune duwe saksi endi bukti lah. Pak Surya kan gandhe bukti lah, buktine Bu Sarah kuwi mesti ngomong lah. Bu Sarah ora gelem ngakoni ya angel no peduwe. Nangko nganu Pak kuwi. Wingko ki sertine ki sapa re? Adine kuwi lho sapa? Angga. Adine Angga karo Bu Olive, engko saksine sing asli kuwi. Ya Allah Gusti.